Aku tetap nunggu kowe balik. Rasa kangen ra bisa mari amno sira rasa nambani. Matur suwun. Matur sembah nuwun. Nggih Bapak Seti. Pripun iki? Oh nggih. Sekedap. Oh anu, kekeselan mungkin. Nek ra kademen. Nggih. Niki pripun niki? Tetep lanjut nggih. Lanjut ya. Lanjut nggih lanjut golek Mbah Lurah lho sidone ora temu to. Jan kok ya bejomu nduk. Lah bejane ya Yu. Lah iya to. Enek apa? Lihat wis apa dolanan siji meneh ngono apa nduk? Napa Bu? Napa? Oh iya. Jalukane beda-beda. Atasna sebanci. Kok atasna sebanci. Lah iya ning banci kok sejatine banci. Atasna sejati. Nggih. Anya. Pak Sonio, sapa Yu? Sithik lurahe mah Sonio. Sunio. Saino. Niki Pak Dalang. Katersana sejati, monggo. Lho, kok ngono ta? Iya tadi. Hei. Raja Mulya. Oke, yang di sana, are you ready? Are you ready? Hei.